Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran kadung tresna sing nyekar Mbak Tatin iki ya weton Kulon Praga. Ya Mbak Tatin. Wah kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa. Ya. Tatin alias Diesel. Kok Diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok nang kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Cinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku-tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen pengen ta iki? Rak ngopo aku. Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Aku justru mangan kepengin mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah ngruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Nek nggon aku tak sugo apa-apa lho, apa kemauane wiyaga kuwi tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sujud nganggo sasmi. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok? Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Mau wis ngendika langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa. Lah ngapa? Moh ora. Lah kuwi mah ijik prawan lho. Cangkemmu ki mbok sing apik. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja sing dideleke wis mabur rambuté. Ban Vespa. Kuwi masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Atene bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikeki tongseng ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Wih, senengane. Ya ajur. Ya ora. Wah, larang-larang iki kamu tongseng kok gembus, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan nang Sedayu tak langsung tak blehke. Blehke apa tempe? Tolo. Tolo nek beleh piye? Ya cilik, sip ngono ta. Oh kae ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak baleke rasa kuwatir. Jenenge njaluk sapi apa wedhus? Ya anak aku doyane sapi nek wedhus emoh. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, waktu wae tetelan. Tetelan? Tetelan telek sapi, rasa kuat. Masa telek? Dolan, adoyan ora usah dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Kadung tresna. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lumit sing lagi wae kundur Kasidan Jati. Oh iya. Ning kono adine Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sing dalu Pak Tejo. Oke. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Pak Kus, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalan. Lah Pak Kus pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe nyebut. Kok pamane dikeki ya ora tekan aku
Kok kowe wis paham? Wis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Rasa kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Ya. Rina wangi dadi ati neno tanpa dengar tanpa nendra nendra jenengan Betawi ya Ganyar to Pak? sapa? Sing ngedram kuwi? Oh, piye pocokan kuwi. Lagi das luput terus. Ora apa-apa ndekno kok ngono yo njaluk larang wah. Suwuk kowe kleru kok dang des ya. Lama tak jumpa, gimana kabarnya? Ya, iki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganake Cong Waidut. Lho, Napa niku? wayang nganggo kroncong. Ae krancang. Terus nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek-entek. Iki merkane patimu. Entek-entek. Mbok jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune priwe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Ya. Kayung yon marang slih. Bidang apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulis ngono kok metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesuk tak mbok. Wong dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora ya. ceritane lho. Sesuk piye iki? Ya. Marang slirane Neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna kayung yon marang sliramu satemah lara asmara. Ya, mangga. Lamat wus katon tejane yen wong aduh
telu sembah nuwun Mbak Tatin. Ya iki mau kadung tresna wis diaturake ya Nok. Ya